iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungono tangisku beci eko milunga saka uripku paribasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu Mas Walden Dalem dek Niken. sing sabar ya Mas Yen pancen iki keputusanmu tak tampa, Dek. KMD kene opo sikapmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Sesak ning jero dodo pancen marakake karep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusen rasa tresnomu Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe kadung mati rasaku kang mas rungono tangisku beci eko milunga saka uripku paribasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu Dek Niken, Kamu matur suwun ya. ya apa? Pokoknya kabeh cerita bakal tak simpen lan tak pendem apik-apik.